Malam hari ini kita akan mengaji kitab Hikayatul Ramadan. Malam 1 Ramadan. Yang sebenarnya itu jadwalnya bukan hikayat ya. Jadi kita pakai untuk pembukaan saja. Besok hari Kamis sudah mulai sesuai dengan jadwal yang sudah terpasang di madingnya masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa ala alihi wa ahli baiti kiram wa ila hadratis sadatina Abu Bakar Siddiq wa Umar radhiyallahu anhu wa ala alihi Hasan wa Hasan wa Fatimah dan wa sahabat ajma'in wa khusna ila ruhi sultan wa syahab al-qadir al-jalil radhiyallahu anhu wa ila jami'i wali sallallahu wa ila jami'i salafun salih wa ila mu'allifi hadzal kitab wa man yu'awwil hadzal kitab Hikayatul Ramadan. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Semuanya santri yang sudah punya kitab wajib dimanai kitabnya ya, sebisa mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani dat kang ulas alih ing dalam dunya lan akhirat, Ar-Rahimi tur dat kang ulas asih ing dalam akhirat. Bloko al-muqaddimah. Muqaddimatun. Alhamdulillahilladzi khassana bi shaumi syahri Ramadhan. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep keduwe Allah. Iku lillahi tetep keduwe Allah alladzi rupane zat khassa kang nentokaken apa alladzina ing kita bi shaumi syahri Ramadhan kelawan ing dalem poso wulan Ramadan. Wa shaumuhu utawi posone Ramadan, wa shaumuhu utawi poso Ramadan iku junnatun dadi tameng. Wasaumuhu utawi poso Ramadan iku junatun dadi tameng lana kedue kita minan nirani saking pira-pira geni neraka. Jadi puasa Ramadan yang kita lakukan besok, mulai besok khodan ya. Mulai besok puasa itu menjadi tameng ya. Tameng gawe supaya enggak kena geni neraka. Wasururun lan dadi bebungah. Wa farahun lan tegese bunga bidukhulil jinani kelawan manjingi pira-pira swarga. Sapa sing iso nglampahi poso Ramadan iku ya junnatun minan niron wasururun wa farahun bidukhulil jinan. Allahumma dogusi Allah sholli mugi-mugi paring tambah rahmat adim sinten Allah sinten panjenengan Allah wa sallim lan paring keselamatan sinten Allah wa barik lan paring keberkahan sinten Allah ala man ing ngatasé wong ing atase wong sing apa alam tah kang wis mulangi panjenengan Allah hu ing man alam tah kang wis mulang panjenengan Allah hu ing man al bayana ing kepertelanan wa anzal talan wis nurunaken panjenengan Allah alaihi ing atase man al furqana ing al furqan. Disebut al furqan itu dimanai Al-Qur'an. Al-Qur'an juga bisa disebut al furqan, al bayan, macam-macam. Al-Furqan tegese Al-Qur'an sing bedaaken, pembeda. Jadi Furqan itu maknanya pembeda. Rupane Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rupane Gusti kita wa Maulana lan bendoro kita, rupane Muhammadin. Kanjeng Nabi Muhammad al-Hadi kang nuduhaken ila rahmatillahi marang kawelasane Allah, malang rahmati Allah, waridwani lan ridhani Allah. Alaman ing ngatasé wong alam mau. Iya bener. Wa ala ali lan ing ngatasé keluargane Nabi wa sahbi lan sahabate Nabi wa jami'it tabi'in lan sakabehane pira-pira wong kang anut kabeh lahum marang sapa? Tabi'in pisanin kelawan agawe kebagusan. Amma ba'du anapun ing dalam sawise basmalah lan hamdalah. Muga-muga iki kitab iki khatam ya.
Pokoknya keterangannya gak tapi akeh ya engko khatam insyaallah. Nek mana tok. Fahdi mengko utawi iki apa? Ya. Fahdi mengko utawi iki hamda basmalah hamdalah. Oh wah, utawi iki apa? Iki alhamdulillahilladzi khassana ila akhirih. Iku hikayatun rupa hikayat pira-pira cerita. Ajibatun kang ajib. Apa ajib iku? Kang gawakaken. Ajibatun kang gawakaken. Kitab ini berisi tentang hikayat-hikayat ajibah. Ajibatun kang gawakaken. Tata alaku kang gumantungan. Tata alaku kang gumantungan apa hikayat bisa Ramadana kelawan bulan Ramadan. Kitab ini berisi tentang hikayat atau cerita-cerita yang menakjubkan yang berhubungan dengan bulan Ramadan. Allati rupane hikayat ruwiyat kang den riwayataken apa allati ruwiyat kang den riwayataken apa allati minas salafi saking ulama kuno. Salaf iku manane kuno. Biyen le kholaf ulama modern. Minas salafi saking ulama kuno as-solihi kang bagus. As-solihi kang bagus, ulama salafun as-solih. Radhiya mugi-mugi ngridani sinten Allah anhu saking ulama salafus solih. Sampai lek ngaji, apa maneh ngaji kitab aja lali tawassul. Wa khususun ila muallif hadal kitab ya ila jami'i ulama salafun as-solih itu dikhususkan. Wa jama'na lan ngumpulaken kita ing hikayatun ajibah min iddati kutubin saking wilangane pira-pira kitab mufidatin kang awe faedah. Kitab ini ya Kiai Musonib mengumpulkan dari beberapa kitab-kitab yang mufidah. Jadi bisa dinukil dari beberapa kitab koyok Irsadul Ibad, Nasoikul Ibad, Durratun Nasihin. Di sini ada ya. Di kitab ini ada nanti keterangannya. Asa menawa ayan fa apa yen to manfaati na ing kita sinten Allahu Allah biha kelawan hadah atau hadi iki apa iki jamakna min idati kutubin mufidah supaya iso oleh kemanfaatan teko kitab-kitab sing liya wa yuqawiyalan nguwataken sinten Allah biha kelawan hadi imanana ing iman kita wa taqwanan ketakwaan kita imanan ing iman kita wa taqwanan ketakwaan kita. Perlu diketahui bahwasanya kalau kita itu ingin menambah keimanan, ketakwaan, kepercayaan ya, itu juga bisa ya. Bisa kita menengok atau mengangan-angan cerita-cerita terdahulu yang bisa kita ambil apa ya? Ibrah. Jadi sing bener. Al-Qur'an di dalam Al-Qur'an itu banyak penjelasannya. Di antaranya ada hikayat cerita-cerita atau sejarah. Satu, Al-Qur'an berisikan tentang bagaimana akidah ya. Akidah di dalam Al-Qur'an itu dijelaskan. Kemudian di antaranya kisah-kisah, cerita-cerita bagaimana Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Adam alaihissalam, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha dan seterusnya. Itu banyak di situ. Nah, itu semuanya diceritakan atau dikisahkan ya. Supaya imanana wa taqwana, wa yuqawwiya biya imanana wa taqwana. Padha kok iki mau ya. Wa yuwaffiqa lan paring pitulung sinten Allah na ing kita. Wa yuwaffiqan paring pitulung sinten Allah nak ing kita khususon kelawan khusus ala siyami ing atasi poso wal qiyamilan jumeneng ibadah wal qiyamilan jumenengken ibadah ing dalem fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Muga-muga awak dhewe iso nglakoni poso Ramadan ibadah Ramadan awal sampai akhir nutut. Ritual ibadah Ramadan yang ada di dalam bulan Ramadan itu ya dilipat gandakan lebih dari hari-hari biasanya. Lah ana pujian muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjarane 17 derajat. Nang bulan Ramadan diganti muslimin muslimat monggo jamaah salat tarawih lah ngono. Ganjarane 1.000 derajat. Kanggo sangu benjing dinten kiamat. Tak gawe 1.000 enggak apa-apa.
Gusti Allah soge, walaupun diundangno 1.000 200.000 derajate gak bakal melarat. Iya kan? Paham ini? Itu kan ada di dalam kitab Bulughul Maram ya, dijelaskan lek salat ganjaran jamaah ono 20 derajat 27 derajat. Gawe lek Ramadan pira rek 1.000 derajat. Sinten sing maringi derajat? Gusti Allah. Walaupun dikei 100 derajat kabeh gak bakal Gusti Allah melarat. Nah, Gusti Allah sugih kok, paham ya? Nah, tinggal awak dhewe ae gelem nglakoni apa? Ora. Iki dina pertama, semangat-semangate. Ya, delok dina terakhir. Tanpa semangat. Bukan siapa yang lebih dahulu, tapi siapa yang bisa bertahan sampai akhir. Ngono lho. Siapa yang bertahan sampai akhir? Nah, oke kamu dulu, nah, tapi yang bertahan sampai akhir itu siapa? Ini yang sulit ini ya. Ya. Oke, moga-moga bisa ajak sampai akhir. Lanjut, wal hikayatu ta pira-pira cerita wal kisah lan tegese cerita hiya hikayat. Iku min asfali turukid dakwati iku setengah sangking, minnya bermakna minta bait sebagian, bermakna sebagian. Min ashali turuki dakwati iku setengah sangking, ana setengah sangking gampange pira-pira dalan ngajak ilallahi marang Allah. Jadi cerita-cerita iki iso ndadekno dalane awak dhewe ngajak supaya cidhek marang Allah. Paling gampang lah diceritakno ana nang gone kitab iki ngene. Akhire tambah kepercayaannya, keimanannya, tambah ngerti, tambah paham ya. Intinya ngene lho, ngaji ku sing penting ndadekno awak dhewe semakin dekat dengan Allah. Aja sampai ado teko Allah, mari ngaji tambah ado. Ya. Man zada ilman walam yazdad hudan minallah. Langune. Man zada ilman lam yazdad hudan minallah illa bu'dan. Jangan sampai kita termasuk golongan orang-orang yang ketika tambah ilmunya justru tambah jauh dari Allah. Kudu tambah cidek ya, kudu tambah khusyuk ya, belajar semuanya itu. Khususan kelawan khusus loh, inda awamil muslimina ing dalem mungguhe pira-pira wong muslim kabeh. Kaamsalina hale kaya pira-pira kang madani kita wabil hikayatilan kelawan cerita wal kisah lan tegese kisah cerita takholat bisa manjing apa al hikmatu hikmah. Cerita yang disampaikan, kisah-kisah yang disampaikan itu bisa menjadi hikmah, bisa masuk ibrah, tetembungan ya. Wal ibratulan tetembungan atau toladan fi qulubihim ing dalam pira-pira atine sapa? Awamil muslimina. Fi qulubihim ing dalam pira-pira atine awamil muslimina min haitsu la yasruna ing dalam sekirane ora krasa syukur sapa awamil muslimina falidha mongko krana iki apa iki min asfali turuki ila akhirih wajadna lan nemuaken kita Al-Qur'ana ing Al-Qur'an mamlu'an haliden apa kebei mamlu'an haliden kebei mamlu'an bil hikmah la ngono sih mamlu'an bil iman atine dikebei kanggo hikmah dibei ditambahi imane ditambahi hikmah mamlu'an bi hikayatin kelawan pira-pira hikayatin wa qisasin lan pira-pira cerita kathiratin kang akeh kathiratil hikami kang akeh pira-pira hukumi wal ibarat lan tepa tuladane faqad qala mongko teman-teman dawuh sinten Allah taala ing dalam surah Yusuf ayat 111 utawi dawuh laqad kana fi qasasihim ibaratul liulil albab. Sapa sing hafal iki rek? Hafal aku. Walau syi'na la rafa'na ayatnya itu awalnya insyaallah. Laqad kanat ikni teman-teman ono fi qasasim iku ing dalem ciritane pira-pira nabi.
Ibratun apa ibratun toladan atau tembungan li ulil albabi kedue pira-pira wong kang duweni pira-pira akal kang sempurna. Ulil albab maknane wong sing duweni akal sing sempurna. Makane dadi santri ojo dadi sing santri sul adab, kudu iso dadi santri ulil albab. Lagune ya apa wingi? Kaping 5 ojo dadi santri sing suul adab ananging dadi santri sing ulil albab. Ngono ya. Yusuf ayat 111. Faksus mongko nyritakaken cira al qasasa ing cerita lalahum menawa kaum Yahudi iku yatafakkaruna padha mikir-mikir sapa Yahudi. Dikon nyritakno supaya wong-wong Yahudi iku padha mikir. Di ayat sebelumnya itu diceritakan gini kalau nggak salah. Jadi nanti coba dibuka ya. Orang-orang yang ketika diberikan risalah, diberikan apa ya, pendakwahan yang benar ini, tetapi tetap saja wong jenenge wong gak duwe iman, di situ diibaratkan koyok anjing yang melet apa? Kaam talil ya apa? Kaam talil kalb apa anjing. Jadi kamu menyampaikan itu ya melet, ditinggalkan juga melet. Iku ibaratnya perumpamaan orang-orang kafir yang tidak mengimani terhadap apa yang telah disampaikan oleh nabi-nabi terdahulu. Ditinggalkan yo ngenyek, diajak yo ngenyek, ngono lho. Iku perumpamaan seperti anjing yang melet itu bahasa Indonesia apa? Menjulurkan lidahnya. Nah, bila ada santri dikandani guru kemudian lek dhek ngeyel, berarti kaya disebut nanggone surat iku mau. Ya. Aku gak hafal ayate. Ka'amsalil kalb, ngono lho kata-kata gitu. Walau syi'na la rafa'na fauqa Glondek. Ya. Makanya aja kayak ngono ya. Jadi ketika kita dikasih pengetahuan, pengertian bener, ya kamu terima. Misalnya gak bener, ya wis. Jangan seperti tadi, ya. Dijarno tambah nemen, ya. Di kayak pengertian, ya kok ngono mau ngenyek lho. Perumpamaan seperti anjing yang menjulurkan lidahnya. Bab sing pertama, al-hikayatu fil faroqi bidukhuli Ramadan. Oh belum. Wa hadza utawi iki apa iki mangsa iku awanus syuuri. Allah. Iku awanus syuuri mangsane tumandang. Fil maqsudi ing dalem maksude. Bi aunil maliki kelawan pitulungane Allah kang dadi kang ratoni. Al ma'budi tur kang den sembah. Al ma'budi tur kang den sembah. Al hikayat utawi iki iku cerita atau hikayat fil faroqi ing dalem bunga. Nanggone iki ana cerita sing asik. Bidukhuli Ramadan kelawan manjinge wulan Ramadan. Hikayat atau cerita senang karena kedatangan bulan Ramadan. An Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah. Kala dawuh sinten Abi Hurairah. Ya apa dawuhne kala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinten sing dawuh sinten Rasulullah utusane Allah sallamu gemugi paring tambah rahmat adim sinten Allah alaihi ing ngatasi Kanjeng Nabi wasallam lan paring keselamatan sinten Allah ing Nabi yubasyiru kang bungah sinten Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ku dawuh marang ashabau ing pira-pira sahabatnya Nabi. Dawuh niku hale yubasyir. Dadi menyampaikan dawuhnya itu dengan senang, gembira. Yubasyir. Faqad ja'akum ambek guyu. Ya, pokoknya seneng lah. Ya apa sih wong seneng ya apa ya? Bagaimana orang senang itu gimana? Raut wajahnya bagaimana? Ya kaya ngono lah. Qad ja'akum teman-teman teko. Qad ja'a teman-teman teko ingkum ing sira kabeh. Apa syahrul Ramadhana wulan Ramadan. Rek, saiki
malam malam 1 Ramadan. Berarti hari ini tadi adalah hari ke-30 Sya'ban. Di kitab ini juga dijelaskan al-hikayatu fi ru'yatil hilal. Bagaimana kita menentukan awal bulan Ramadan itu dilihat dari Sya'ban. Ini bab sing keloro, al-hikayatu fi ru'yatil hilal. Saya tadi sempat mutalaah sedikit. Sebagaimana yang pernah disabdakan Nabi dulu, sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Sumu poso sira kabeh li ru'yati nalika delok rembulan. Jadi kita disuruh berpuasa ketika melihat bulan. Wa aftiru, dan disuruh membatalkan atau menyelesaikan puasa itu. Li ru'yati nalika ya ketemu bulan meneh. Gitu loh. Lek delok iso delok hilal. Ya, bulan. Lah pertanyaannya, bagaimana kalau tidak bisa melihat bulan, kan gitu sih? Ya, maka harus disempurnakan. Yutam mimu syahr Sya'ban. Jadi disempurnakan bitsalasati ayami syahri Sya'ban. Dengan bitsalatina, maaf. 30 disempurnakan 30 hari bulan Sya'ban. Nanti kemarin hari Jumat waktu saya khutbah Jumat itu 25 Sya'ban. Jumat 25, Sabtu 26, Minggu 27, Senin 28, terus kemudian Selasa 29, Rabu lagi 30. Pas disempurnakan 30. Berarti pasti besok sudah puasa Ramadan. Dan mantep meneh karena sidang itsbat sudah menentukan bahwasanya sudah kelihatan hilalnya. Gitu loh ya. Yang belum kelihatan adalah jodohnya. Sebenarnya ya. Jadi alat untuk melihat hilal itu sudah ada, tinggal alat melihat masa depan. Yes, lanjut. Sungguh telah datang bulan Ramadan, di mana bulan Ramadan itu adalah syahrun mubarakun. Rupane syahrun wulan mubarakun kang den berkahi. Beda loh, berkah dan berkah itu beda. Jadi wulan iki atau bulan Ramadan itu adalah bulan yang diberkahi. Diberkahi oleh Allah. Dicucurkan keberkahan. Wes kan onteke. Ya. Paham nggih, Rek? Kan onteke. Ibarate apa ya? Banyu ngono. Ya, netes gak onteke. Ya. Dikucurkan enggak ada habis-habisnya. Diberkahi. Segala kebaikan yang kamu kerjakan itu bernilai ibadah dan berkah di bulan Ramadan. Iftaradha merduaken sinten Allah alaikum ing ngatasi sira kabeh. Di bulan itu juga Allah memfardukan atau mewajibkan siyamahu ing poso Ramadan. Yuftahu den buka fihi ing dalam Ramadan. Apa sing dibuka abwabul jannati pira-pira lawange swarga. Lawange swarga den buka. Lawang swarga den buka wayu gelakulan den tutup den kunci fi ing dalam Ramadan apa abwabul jahimi. Lawange neraka jahim. Watu galulan den belenggu fi ing dalam Ramadan apa sing den belenggu sapa sing den belenggu asyayatinu pira-pira setan. Setan kabeh den belenggu. Ya. Kae sonan ndi? Lho kok jek ana setan awan-awan mampir nang gone warung misale. Ya berarti ku setane rupa menungso. Ngono iki. Fi iku tetep ing dalam Ramadan lailatun utawi wengi khairun kang luwih bagus min al fi syahrin saking 1000 bulan. Setiap malamnya itu lebih bagus daripada 1000 bulan. Di dalamnya ada malam yang terbaik yaitu malam Lailatul Qadar. Man utawi wong hurima ikuden aling-alingi sapa man khairaha ing kebagusane man faqad haruma mongko den khairaha ing khairaha ini balik nang gone lailatun lailah keliru ya khairaha ing kebagusane lailah faqad hurima mongko temen-temen den aling-alingi sapa man aja sampai-sampean ya makanya kamu gunakan malam itu untuk pokoknya gaya api-api lah
tadarus Quran, deres Quran, munajat. Rawais ngriwataken hu ing hadis iki sapa Ahmad Imam Ahmad. Wa an Hafsin lan saking Hafiz Al-Kabir kang gedhe. Annahu utawi sak temene Hafiz Al-Kabir iku kala dawuh sinten Hafiz Al-Kabir. Yaqulu halin dawuh. Sinten sing dawuh? Dawud At-Ta'i kang basa Ta'i. Ghalabani an-naumu fi awwali lailatin. Ghalaba nglende ni ing ingsun apa an-naumu turu fi awwali lailatin ing dalem kawitane wengi min Ramadan saking bulan Ramadan. Faraitu mangko ningali sapa ingsun al-jannata ing swarga ketika saya merubah. Nah, nglende ku maksudnya mindah atau merubah ya. Waktu tidurnya di awal waktu Ramadan. Faraitu al-jannah. Seakan-akan saya itu melihat surga. Faraitu mangko ningali sapa ingsun jarene Daud At-Ta'i mang al-jannata ing swarga faka annani mangko kaya sak temene ingsun iku jalisun wong kang longgo ala satina harin ing atase pinggire bengawan. Ala satina harin ing atase pinggire bengawan. Min durin saking inten wayakutinan yakut. Kayak bengawan duduk di samping bengawan. Dumadaan. Langsung ae raaitu dumadaan ningali sapa ingsun jawaria ing jawariyal jannati ing pira-pira widadarine swarga. Dumadaan tiba-tiba saya melihat ana bidadari surga. Ka'annahunna kaya sak temene sapa jawariyal jannah iku asyamsu srengenge rupa srengenge min nuri wajhina saking padange wajahe jawariyal jannah. Fakultu mangko ngucap sapa ingsun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah saking gawoke mau ing pengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fakulna mangko jawab sapa jawariyal jannah. Fakulna mangko jawab sapa jawariyal jannah. Nanya itu mempunyai pakai apa? Ya, jamak muannas ghaiba. Kola qalu kola sekolata kulna. Balik nang gone jawariyal jannah. Ing pengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nahnu utawi kita itu golongan dari mana saja? Lil hamidina iku keduwe golongane pira-pira wong kang seneng muji. Lil hamidina iku keduwe golongane pira-pira wong kang seneng muji. Sapa sing seneng muji ya, suka bersyukur, alhamdulillah, hamdalah. Pokoknya nyebut hamdalah iki. Besok di golongno nang gone iki mau. As-shaiminatur pira-pira golongan wong kang padha nglakoni poso. Ar-raqiinatur pira-pira golongan wong kang nglakoni rukuk. As-sajidina tur golongane pira-pira wong kang ahli sujud fi syahri Ramadan ing dalem nalikane wulan Ramadan. Iki ana kabeh. Nang ngene tarawih ana kabeh. Ya. Di salat tarawih itu ada semuanya. Tahmid, tahlil, semuanya ada. Ya. Walidalan karena iki dawuh apa? Dawuh nahnu lil hamidina as-shaimina ar-raqiina as-sajidina fi syahr Ramadan. Kala dawuh sin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diteges namane kalau dawuhne Kanjeng Nabi al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Utawi dawuh iku mau manane al jannatu utawi swarga iku mustaqatun apa? Berontok utawa angen-angen utawa kangen. Rindu. Saukul itu mana kan rindu kan? Ya. Saukul jazil, rindu yang membara. Lah rindu berarti ono sing luwih nemen. Lek nemen berarti rindu sing membara. Lek gak iso diobati sampean tuku obat sing jenenge obat malah rindu tropi kangen. Iku ono nang bengkel kan nang apotek. Al jannatu ta swarga iku mustaqatun kangen utawa rindu ila arba'ati nafarin matang papat pira-pira pantan golongan. Surga itu merindukan 4 golongan ini loh. Sing biasa kayak lagu kan ngono rek.
Iku gak sekedar lagu, dinukil dari hadis. Iki lho hadise rupane talil Quran wa hafidil lisan wa muta'il ji'an was-shaimina fi syahri Ramadan. Maknane talil Quran rupane wong kang maca Al-Qur'an. Lho wong maca tok lho rek, ya, dikangeni swarga. Suwarga rindu golongan papat taliyal Quran hafidil lisan mut'imil ji'an saumi Ramadan. Boleh terserah sing maca. Siji wong sing maca Al-Qur'an, seneng maca Al-Qur'an teko wulan Ramadan aja disia-sia. Satu hari, one day, one juz. Was. Daya apa day sadane sing bener? One day. Day apa day? One day. Lek sing es iku jenenge good day ya. One day, one ayat. One ayat. Juz. Satu hari satu juz. Jadi lek 30 dina berarti wis katon sampean. Paling tidak seperti itulah. Ya, satu hari satu juz. Cara nih apa oleh satu juz berarti mari sholat itu 2 lembar, insya Allah selesai. Satu juz itu 10 lembar kalau nggak salah. Ya. Dihitung gue nggak percaya. Berarti salah, berarti aku sih salah. Wes, ayo mari ini tadarus Quran ya. Tali Quran mau sing maca Al Quran. Jadi swarga iku rindu kangen banget kapan sih arek ilang mati ngono rek ketemu aku. Lele. Sampai nek pengen mlebu swarga, syarat iku kudu apa sih? Mati sih lan, bener kan? Mosok iso moro-moro mlebu swarga lho. Dirindukan surga. Kapan sih arek iki rek ngono. Talil Quran mung sing maca Al-Qur'an, mendawamkan Al-Qur'an, wa hafizil lisan iki sing paling abot, hati-hati. Poso lisane dijaga. Ya. Wa hafidil lisani lang wong kang bisa ngreksa lisane. Ya, wong sing bisa ngreksa lisane. Nang ngene kene sing disebut lisan rek. Tapi kabeh iki melok kupinge, ya, motone. Lho Ustaz kan gak ada di sini. Wa hafidil udunain misalnya. Wa hafidil ainain. Wis. Kan jaga mata, jaga kuping, jaga lisan. Bener. Lisane dijogo tapi kupinge gawe sing jedak-jeduk. Mripate lah, iki padha lan, ya. Jadi hadis ini menjaga lisan itu ya mewakili semuanya. Ya. Tadi lek iso jaga lisan otomatis jaga kabeh melok. Ngono rek. Ya. Wa hafidil lisan. Sampai iso jaga lisan ya kudu iso jaga liyane. Motone dijaga, kupinge dijaga, ya. Tangan dan sebagainya. Wa muta'il ji'ani lan wong kang aweh mangani atau wong sing maringi panganan kanggo pira-pira wong kang luweh. Ji'an iku manane wong sing luweh. Wis disebut sedekah lah. Gelem sedekah. Sedekah apa wis ana kurma sak losin wis kekno, kayak buka, kayak takjil ya. Ana gula seperapat wis kekno. Nah. Jadi sedekah di bulan Ramadan itu wis banyak sekali. Sampai lek duwe lebih ya kamu jangan segan-segan untuk mengeluarkan itu ya. Wa mut'il ji'ani lan maringi wong kang sing luwih. Wasaimin pira-pira wong sing poso nglakoni poso fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Wis papat golongan iki sapa sing termasuk golongan dari 4 golongan ini maka dirindukan surga. Otomatis lek dirindukan surga sampean nanti meneh mlebune lek ganang swarga. Ya. Puncak dari perjalanan kita di akhirat kelak itu cuma 2. Lek gak nang swarga ya neraka. Kalau perjalanan kita itu ya ini alam dunia, alam basariyah, alam sing ketok moto, ya kan, basariyah, ketok moto, jelas, ya, alam dunia. Mari alam dunia, alam barzah. Apa itu alam yang tidak bisa dilalui oleh alam dunia atau alam akhirat, tengah-tengah. Mari nang alam akhirat, alam barzah, wis kiamat,
Yaumul Ba'ats, hari kebangkitan. Loh, perjalanan masih jauh. Ada hari kebangkitan. Ya. Yaumul Mahsyar, Yaumul Ba'ats, Yaumul Mahsyar. Dikirim nang gone orang-orang mahsyar. Yaumul Mizan. Aduh, akhirnya. Lah kalau urusan kita di dunia saja belum beres, apalagi di akhirat. Yaumul Mizan, hari pertimbangan, Yaumul Hisab, dihisab ya apa ya, ya. Kan gitu kan? Ya. Sampai sing katene nang swarga utawa neraka yaiku mau Siratal Mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sirat, ya. Apa sirat itu, Rek? Apa sirat itu? Jalan. Ya. What? Ya. Jembatan. Itu jembatan Suramadu. Di dalam kitab dijelaskan siratnya, ya. Jembatan yang ada di akhirat itu ya, kecilnya seperti satu helai rambut itu dipecah jadi 7. Ya apa kira-kira? Sapiro. Bagi orang-orang yang beriman yang mendapatkan aunillah atau pertolongan Allah, ya berjalannya cepat seperti petir yang menyambar. Kal barqil khotib. Cepat. Kayak skala. Harek erking itu kalah. Lah kate lawat dhewe iki wis ya tanggungane akeh nang gone donya, waduh ya. Nah, makanya sebelum kita meninggalkan dunia, mari kita selesaikan urusan-urusan kita di dunia. Dengan siapa? Dengan manusia. Dengan manusia, dengan Allah, ya semuanya. Urusan kabeh. Supaya apa rek? Nanggone akhirat iku gampang. Dadi urusannya gak angel-angel ribet. Lanjut, waktu kialan dan ceritakan an ba'di ahlil ilmi saking sebagian ahlul ilmi. Diceritakan dari sebagian orang-orang yang ahlul ilmi. Apa annahu apa sak temene ba'di ahlil ilmi. Iku kala ndawuh sinten ahli ba'dil ilmi. Kana ono. Jadi ada suatu cerita indana iku ing dalem sandinge kita. Sapa rajulun wong lanang. Failnya di belakang. Failnya rajul itu failnya kana ya. Kana ono sinten kana ono iku indana iku ing dalem sandinge kita. Sapa rajulun wong lanang. Mutadae ismuhu utawi jenenge rajul iku Muhammadun Muhammad. Wa kana ana sapa rajul iku la yusolliya. Iku ora salat sapa rajul illa kitaan. Kejaba kelawan potongan, pegotan. Dadi lek gak ana satu hal ya salat. Fa idza dakhala mongko edan sekali manjing. Apa syahrul Ramadan wulan Ramadan, maka ketika telah datang bulan Ramadan sing jenenge Muhammad mau rek, ya, rajul sing jenenge Muhammad, mau lanang sing jenenge Muhammad mau, ketika datang bulan Ramadan, zayyana nafsahu bil libati al fakhirati wat thayyibi. Perhatikan ini. Sampean kudu niru iki rek. Lek sampeyan iso niru iki fadilahe gede. Kaya nanggone cerita kitab Hikayat Ramadan ini. Jadi ketika telah datang bulan Ramadan, zayyana mongko maes-maesi sapa rajul nafsahu ing awake rajul. Menghias dirinya, dihias dirinya. Dihias maksudnya enggak dihias kayak ditato, enggak ya. Apa yang dipakai di badannya itu diperindah kembali. Lek biasae iku ya biasa iku mesti gawe kaos ya, gawe hem, lengan cekak, iki ganti jubahan. Ya, terusan arep lah. Yes. Bithiabi kelawan pira-pira dodot pakaiane. Al-fakhirati kang mewah. Ngono iki. Jadi pakaian yang terbaik itu kamu pakai ketika bulan Ramadan. Pakaian terbaik lah. Menurutmu nanti kamu buka di lemari. Menurutku pakaian terbaik saya itu yang mana? Iki wis tak gawe kira. Ya. Paham nggih? Aja eman-eman to lah. Eman rek. Waduh, eman rek. Mun gawe riyo. Waduh. Al-fakhirati kang mewah wa thayyibilan wangen-wangen wa yasumlan poso sapa rajul wa yusallilan salat sapa rajul wa yakdilan ngodoi sapa rajul ma ing perkara fata kang pot utawa kang ilang apa mahu ing rajul
fakultu mangko ngucap sapa ingsun lagu marang rajul. Ya. Dadi ngucap takon sapa rajul, dalika ing mengkono-mengkono idza dakhala syahrul ramadhana zayyana nafsau ila akhirih. Apa sampean kok iso ketika datang bulan Ramadan itu seperti itu? Ya, ditanya oleh sapa mau ahli ilmu. Faqala mangko matur jawab sapa rajul, hadza utawi iki apa? Iki wulan, iku syahrun wulan. Iku syahrut taubati bulan taubat. Hadza utawi iki Ramadan iku syahrut taubati wulan taubat. Taubat iku maknane apa? Balik, kembali. Ifirlana dunubana. Ya, lali jangan. Wa raja'na wa nadimna wa ala ma fa'alna. Wa raja'na, kembali. Taubat, ya, kembali. Mumpung iki ana bulan Ramadan, ya. Tadi saya melihat di grup, salah satu grup itu ada informasi salah satu wali santrinya alumni ya, itu meninggal dunia pagi. Nah, di situ kalau saya berpikir gini, ya Allah, Amin 1 Ramadan. Tapi ya namanya umur siapa yang tahu kan gitu ya. Besok sudah Ramadan ternyata tadi pagi diambil nyawanya oleh Allah. Gak ketemu bulan Ramadan. Lah sampean iki ndonga ya. Sampean muga-muga. Ya iso ae wadhe mengko bengi turu maksudnya. Kok bengi turu. Ya kita kan nggak tahu, ya kan? Makanya kita berdoa, waballighna Ramadan. Walaupun besok itu sudah pasti bulan Ramadan, tetapi umur kita belum tentu pasti sampai. Maka doanya tetap waballighna Ramadan. Sampai bulan Ramadan. Ya, sampaikan umur saya di bulan Ramadan. Lah ketika kita dikasih kesempatan itu, jangan disia-siakan. Ya, gunakan yang terbaik lah. Sapa sing nglakoni apik bakal cukul api. Wis nandur api bakal cukul api. Faqala mongko jawab sapa rajul, hadza utawi iki Ramadan iku syahrut taubati, wulan taubat. Warahmati lan wulan kewelasan, wal barokati lan wulan keberkahan. Bulan ini adalah bulan taubat, bulan rahmat wal barokah. Semuanya ada di bulan Ramadan. Kalau 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah, apa ya Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab, itu adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah. Maka bulan Ramadan adalah bulan yang super mulia. Ngono rek. Pimpinannya bulan yang terbaik. Kenapa kok disebut bulan yang super mulia? Perhatikan. Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan. Al-Quran diturunkan kepada siapa? Kanjeng Nabi ini sing paling mulya, Quran ini sing paling mulya, langun sih, ulane sing paling mulya. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oke. Lah kita jelasno supaya sampean gak biasa ngono rek. Lah lek ngaji biasa lah apa bedanya mbek dina-dina biasa? Ya. Wis asa menawa sinten Allah BBE jarine rajul mau sing jenenge Muhammad mau BBE asa iku menawa asa menawa sinten Allah ayyata jawaza iku yen to ngapura sinten Allah barangkali apa yang saya lakukan ini menjadikan dosa-dosa saya yang terdahulu diampuni oleh Allah. Allahumma amin. Ayyata jawaza iku yen to ngapura sinten Allah anni saking ingsun bi fadlihi tentune disepuro kelawan apa? Bifadli kelawan keanugerahane Allah. Sampai iso longgo ngaji bareng kok ngene iki mau. Ya, iku sebab krana apa? Krana oleh fadhole Allah. Oleh apa rek? Fadhole Allah. Fadhol itu apa? Keanugerahnya Allah. Diberikan kerentek. Lah kerentek tok, tapi ya budal, ngono lho. Sampai iso ngelakoni sholat raweh 20 rakaat tambah sholat witir ya walaupun dengan sakit. Saya pernah tahun kemarin itu sholat raweh di salah satu masjid, di situ ada orang yang tua, mohon maaf, kakinya patah satu, bawa tongkat. Ketika saya melihat ya jenenge manusiawi ya, melihat ya Allah ya orang yang sudah tua saja, maaf, kakinya sudah tidak ada satu, patah satu, nggak tahu kenapa ya, patah satu dengan bawa tongkat dan sholatnya dengan duduk memang.
Ini tuh. Alhamdulillah. Ya, sampai diberi kula sampeyan iki diberikan kesempurnaan. Dadi lawat dhewe lek gak iso nglakoni 20 rakaat lho, isin. Ya. Sampeyan pernah salat tarawih di Masjid Agung Surabaya? Lek gorong pernah dicoba. Ya. Ikut dicoba. Dadi lek sampeyan ngaku kuat, sampeyan coba salat tarawih nang Masjid Agung, Ampel Masjid Agung Surabaya. Saya pernah walaupun satu kali. Tapi ya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Enak lah pokoknya. Suratnya panjang, Fatihah panjang, enak. Ya. Tapi jenenge ati kayak dibohongi. Tambah suwe kok. Nah, kok ngono. Iki sing kudu diilangi. Tambah suwe kok. Lah ngene. Kapan hari ini? Oh berarti awak dhewe iki dikongkon belajar, ngono meneh. Dikongkon belajar, luwih sabar maneh. Ya. Berarti kurang sabar awak dhewe. Ya. Coba besok liburan coba lah sekali nang Masjid Ampel, Masjid Agung Surabaya kan gitu srek. Ya. Coba. Oke, lanjut. Famata mongko mati sapa rajul. Fara itu. Jadi ketika rajul tadi melakukan peribadatan yang seperti tadi, famata mongko mati sapa rajul, faraitu mongko ningali sapa ingsun. Ingsun sapa? Ingsun ahlul ilm. Salah satu ahlul ilm fil manami hu ing rajul. Ahlul ilmi mau ndelok ya, fil manami di dalam mimpinya melihat rajul tadi, fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu marang rajul. Ma fa'alallahu bika. Katanya. Kata siapa? Ahlul ilmi. Ma ing apa? Fa'alah kang agawe sinten Allah bika kelawan sira. Apa yang dilakukan Allah terhadapmu ketika kamu sudah mati? Qala di dalam tidurnya. Qala jawab sinten rajul, ghafara li ajli hurmati syahr Ramadan. Masyaallah. Ghafara ngapura sinten Allah li marang ingsun. Ghafara ngapura sinten Allah li marang ingsun li ajli hurmati syahr Ramadan. Nyempurane Gusti Allah marang rajul iku mau krana apa? Li ajli hurmati syahr Ramadan, krana arahe mulyakaken wulan Ramadan. Nalika urip rajul sing jenenge Muhammad mau ya, ketika datang bulan Ramadan menghias dirinya, mempersiapkan peribadatan yang dipakai untuk bulan Ramadan dengan yang terindah, mewah, wangi, ya bersih, ya dan tidak lupa bersedekah. Maka yang dilakukan Allah apa? Wa faroli li ajli hurmati syahr Ramadan. Ditampakkan. Kle, awakmu biyen pernah melakukan kemuliaan ya, menghormati bulan Ramadan. Wa faro mugi-mugi ngapura sinten Allah lana marang kita kabeh. Wa faro mugi-mugi ngapura sinten Allah lana marang kita kabeh. Wali jami'il muslimin lan marang sekabehane pira-pira wong Islam kabeh. Allahumma amin. Kurang satu sampai titik. Hukia dan riwayataken, hukia dan ceritakan apa anna majusiyan. Cerita tadi kamu buat untuk ibrah ya, untuk kamu angan-angan rek ya, supaya lebih semangat ya. Mulyakno bulan Ramadan tok lho, gorong nglakoni lho ya, fadilah kok ngono mau ya, apalagi melakukan apa anna majusiyan, apa sak temene wong kafir majusi. Wong majusi ku nyembah apa? Api, geni. Ro'a iku ningali khabare anak iku ro'a ningali sapa majusi ibnahu ing anake majusi. Perhatikan cerita ini lucu ya, lucu tapi bener, lucu ya istimewa gitu. Ada seorang majusi ya, dia melihat anaknya di dalam ketika bulan Ramadan, fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan. Yakulu mangan sapa ibnahu, anake sapa? Anake majusi fisuki yang dalam pasar. Diceritakan ada seorang majusi mempunyai anak ya, anaknya itu tadi makan di dalam pasar ketika bulan Ramadan. Fadorobah, ketika ayahnya ya, seorang majusi tadi melihat anaknya makan di bulan Ramadan, fadorobah mongko mukul sapa majusi hu ing ibnahu ing anake majusi. Dipukul, digepuk. Nah, rungokne iki Ustaz Mukim dengarkan.
besok kalau ada ustadz, santri putra atau putri yang ada di kantin waktu puasa siang-siang kemudian nyelentung, ngombe, mangan, gawokno ae bendo ta apa ngono ya. Gile, fadharaba mangko mukul. Fadharaba mangko mukul sapa majusi hu ing anake. Waqala lan dawuh sapa majusi, ngucap sapa majusi, lima lam tahfat krana apa ora ngreksa sira. Bapake matur nang nggone anake, "Henak apa awakmu gak njaga? Kenapa kamu tidak menjaga terhadap hurmatal muslimina ing hormat marang hurmatal muslimina ing hormat kemuliaane pira-pira wong muslim fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu adalah bulannya orang-orang muslim. Syahrul Sya'ban syahri kata Nabi. Syahrul Ramadan syahrul ummati. Bulan Ramadan adalah bulan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu apa enggak malu? Bahasa ini lah. Kamu makan di hadapan orang-orang muslim di mana nanggone pasar iki rata-rata wong Islam kabeh, poso, kan gitu ya. Makanya anak emang digebuk sebab apa rek? Mangan nanggone ngarepe wong sing poso. Nah, ngono iki. Nek ana santri, ngono ya. Apa? Kepukne. Bila perlu dipasokan. Fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Famata mongko nuli mati sapa al majusi wong sing majusi, wong kafir majusi. Ketika telah mati faro'a mongko ningali hu ing majusi sapa sing ningali alimun wong alim fil manami ing dalam turune. Ustaz, apakah bisa orang-orang itu bisa bermimpi bertemu dengan gini-gini? Bisa. Orang kalau sudah dekat dengan Allah, ya tingkatannya sudah dekat. Contoh saja, kita kalau dekat dengan perangkat desa, setiap apa yang kita minta, ya gampang, ya kan? Pak, ini proposal, ini bantuan, ini gampang, soalnya tidak, ya kan? Sampai tidak nanggone sapa ya gampang. Lek ada ya angel. Paham ya? Makanya ulama salafun sholih, para musonifin kok bisa menceritakan seperti ini? Itu karena apa? Diilhamil, ya. Karena mendapatkan ilham. Wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Faro'a mongko ningali sapa majusi hu ing anake. Kira-kira Faro'a mongko ningali hu ing majusi sapa alimun wong alim fil manam ing dalem turune. Ala sariril izzati ing ngatasi ambene kemuliaan. Fil jannati ing dalem swarga. Dari sadurunge mati majusi mau mlebu wis mlebu Islam rek muslim. Faqala mongko dawuh sapa? Faqala mongko takon sapa alim. Alasta majusian, alasta ana ta ora ana sira iku majusian wong majusi. Apakah kamu tidak termasuk orang golongan orang majusi? Faqala mongko jawab sapa majusi. Bala nggih. Walakin tetapi, ada tetapinya. Walakin tetapi sami tu krungu sapa ingsun waktal mauti ing dalem nalikane mati. Nidaan ing pengundang min fauqi saking dhuwur ingsun. Ya malaikati, ana koyo dawuh, ya malaikati, he malaikat ingsun, pira-pira malaikat ingsun. Ya. La tatsruku aja ninggal sira kabeh. Hu ing al majusi mau. Majusian hale dadi majusi. Fa akrimu mongko mulyakeno sira sapa malaikat hu ing majusi mau. Bil islami kelawan manjing Islam. Bihurmatihi kelawan aweh hormat atau aweh hormate majusi li Ramadan marang bulan Ramadan. Seorang majusi tadi masuk Islam karena sebab bihurmati li Ramadan. Fal isyaratu mongko utawi isyaroe annal majusi ya iku sak temene wong majusi iku lamah tarama iku ing dalem semangsane mulyakaken sapa majusi Ramadan ing wulan Ramadan. Jawabe anak wajada mongko nemu sapa majusi al imana ing keimanan. Sebabe ngilingno anake kok iku mau rek ya mendatangkan wajadal iman. Fa kaifa biman samahu wahtaramahu. Orang majusi saja
ya ketika memuliakan karena sebab memuliakan bulan Ramadan negur anake. Nak ojo ngono ra, sampean kudu hormat. Kamu gak poso gak apa-apa tapi ya sing hormat. Ojo terang-terangan, wis terang-terangan ngadep kiblat sisan. Wis terang-terangan ngadep kiblat. Ya. Fa kaifa biman soma. Fa kaifa mengko hale kaya apa biman kelawan wong soma kang poso sapa man hu ing Ramadan. Maka bagaimana dahsyatnya orang-orang yang bisa melakukan puasa Ramadan, orang muslim yang jelas-jelas ya melakukan puasa Ramadan, wahtarama dan memuliakan bulan Ramadan. Ganjarane, fadilahe, kemuliaane luwih gede ketimbang sing kaya iku mau. Wahtarama lan muliaken sapa man hu ing Ramadan. Iki pertanyaan yang terakhir. Fa kaifa biman somahu wahtaramahu. Bagaimana seperti kita ini ya, ketika melakukan berpuasa, memuliakan bulan Ramadan ya. Yang jelas-jelas awak dhewe iki Islam, muslim ya, memuliakan, berpuasa, ngaji ya, dan melakukan peribadatan di bulan Ramadan sak pituruté. Semoga apa yang kita lakukan di bulan Ramadan besok bisa sempurna sampai akhir ya. Sehingga kita mendapatkan yang namanya apa? Fadilatu syahri Ramadan. Allahumma amin. Al-hikayatu fi ru'yatil hilal wallahu a'lam bis. Alhamdulillah.